campur boleh ya. Om Sandok. Iya. Maton itu komplit loh. Ya. Ono potrok, tayung. Tayung. Keroncong. Keroncong. Jangan lupa like, subscribe. Selamat jagoan. Mantap. Robor ini bengi uga awak ini bersama Guyon Matos ya. Yang pancen kaya ngono, ayo langsung diaturi munggah. Sumangga mergo isih ana ruang transit, isih dandan. Oh ngono. Yang pancen ayo jeng robor ini sumangga kula aturi minggah wonten ing sasana pagelaran. Tetep sesarengan kalian Guyon Matos. Masuk deui.
Jan. Monggo meja sak lajeng. Meja nomor 2000. Lho lah iya. Ra nyono ra ngira tibane aku mau ketimbang. Game ya ono, dangrute juga ono. Memperkenalkan seni-seni tradisi. Betul sekali. Onal. Nek apa-apa? Tradisi onal. Tradisi onal. Lah kok yo nek sepasi ne barang. Aja disepasi. Tradisional. Tradisional. Monggo dipun lanjut. Terima kasih Jeng Probo. Iya. Tak waslim toko kono kok. Budi. Apa nek sing gede? Kleru olehku dulu kleru Mas, sorry. Ya Allah. Dok, Yen. kupingku sing sebelah kene panas, Dok. Lah nyapa? Lah nyapa? Jare enek sing ngelokne aku gedhi. Sapa sing ngomong aku gedhi? Sapa sing ngomong aku gedhi? Hah? Kuwi ngono Mas, rungokno. Aku ki ora gedhi. Ora gede Mas. Ora gedhi, ombo. Ini yang gede. Oh, ini ombo Mas. Ombo kayak lapangan. Dok. Mesakne iki YouTuber sing HP. Lah nyapa? Aku metu mara bek bokong tok. Rada diundurne, Mas. Rada diundurne. Mas, nek kalau bisa layar kan lo iso cilik Mas katanya. Lah lek sampeyan ning kono kebek bokong. Dak, Dalam. mau sakne mas-mase ning ngarep. Lah yo kalau nyenteni. Terus bokong gedhi ngiler. Piye mbok biasae, wong yo ora bokong gedhi kok. Urung tau ora bokong gedhi. Urung kulino. Urung kulino. Layak kok ngiler yo Lah iya. Sampai latune rokok iki ora dicecek. Berarti latune tuwa. Iki antarane gila karo gumun. Beda tipis. antarane gila karo gumun. Sampeyan iki jane gila apa gumun apa demen? Lah kae lho. Enek nembaki di pojok ana. Oh, dah neo. Cok lho. Sik yen Pak. Maksude ndane ana apa pripun? Ndane ana apa ne? Oh, ambone gegere jane. Pak, jan koyo blabak niki gegere. Rumah tamu meja kok. Ngaturaken sugeng dalu Mas Sondo. Iki sugeng dalu Mbak Dwi. Sowan wonten dalemipun sinten? Bapak Karsit. Bapak Karsit. kalian Ibu Marjina. Ibu Marjina. Nyuwun sewu Bapak Karsit ingkang pundi? Tak oleh sing ngatung. Ubake ngene ngatung Sopi ingkang pundi kula tak pengin semerepak. Wah, niko. Bapak. Lah, angkatlah berdiri. Menika. Loh. Menika Pak Karsit. Iya. Loh, Loh. Pak Karsit. Pak Karsit. jeru. Sik to. Iya. Pak Karsit. Nyapa kok Pak Karsit? Tilasan. Hei. Pak Karsit ki biyen Stop. Ojo gawe goro-goro. Ponorogo lho iki. Aduh, omah lho ya. Aduh, omah wae ora iki. percaya Pak Karsit kuwi biyen tilasanku gandeng aku
Lah mosok Duwe anak telu ira nang ndase. Foto lagi ya. bocah kok ora nek ndase iki piye? Pelake lo tapi gak gendang. Nek rau piye? Pak Karsit nyuwun sewu nggih Pak Karsit ya Allah Pak Karsit mesti kangen lo karo bapakku. Pak Karsit mesti kangen lo karo bapakku sing gedhi. Alah Pak Karsit sehat terus nggih Pak Karsit nggih. Dalam pripun lho kalau dada. Biasanya lek dada lek ning TV biasanya angkat tangan wis ora kuat tuh. Lu gak kuat, angkat tangan. Iki awak dhewe mergo adoh mau lah aku lho gak dadak emang ngawing-ngawing ini. Kok aja ngono gare aku ser-seran. Iya Mbak Wi. Menika dalam rangka Pernikahan ingkang dadi manten Mas Bayu melawan Iki apa to kok malah adikmu bal-balan melawan. lah raruh manten anyar kuwi ning jero bal-balan tanpa wasit. Apa iya? Raruh. Lah kowe rumah kamu sing benake ning kamar apa manten anyar. Taktuk apa rumah kamu? lato-lato. Lek lato-lato kuwi etek. Cuman. Lah lek bengi. Lato-latone sapa? Ya Mas Bayu. Mas Bayu pikantuk sapa? Mbak Iza. Mbak Ida. Nggih, menika dipun dongaaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dados keluarga ingkang kebak berkah lan barokah. Amin. Dipun paringi putra ingkang saleh lan salehah. Amin ya rabbal alamin. Niki mantene napa mboten nyedhek mriki? Boten mantene anu ning jero. Mantene ning kamar. Repot dhewe yu. Kosok manten ya ini turu ki arep nyapa. Oh, kalau mantene sini lho. Mbak Iza. Nah, niku Mbak Iza. Nah, sik. Lah, yo kae rumah. Mas manten karo Mbak manten jajal kon nyedhek rene. Monggo Mbak manten kalian Mas manten menika kula suwun tindak dateng panggung sekedhake mawon sumangga. Ayo Mas Deta. Dipun paringi spot Mas. Ayo Mas. Asik. Dikurangin dalan dong. Kasih salam dulu. Mriki, Bang. Nyapo? Aku roh manten kaya kudu geblak. Lah nyapo aku digeblak. Uang kok gantenge kaya ngene. Iki gawe piye carane ya? Bejane kambel ijo. Becane sing mecah degan. Ya kira goblok. Bejane kambel ijo Pak Ujo. Ya bejane sing ngunduh kambil. Kok ora sambung. Lah terus piye? Bejane kambel ijo. Bejane sing menek. Menek apa? Kambil. Kambile sapa? Iki. Sugeng dalu Mas manten. Nyuwun sewu Mbak salaman kali Mas pareng nggih. Ojo suwi tapi. Oleh ning ojo suwi-suwi. Pareng nggih Mbak nggih. Bilang, arepe salaman areman. Aman. Salaman. Tondo aja ngono. Nyuwun sewu Mas. Nyuwun sewu lho nggih. Ya Alah, salamane kapan iki? Allah. Ya Allah, piantun kok kaya ngene. Nyuwun.
Ori. Aja kaya ngono. Yo. Dijaga sopan santun. Oke. Oh, Kang Sondok nggih Mas nggih. Itu. kok Aja mbok ono lho. Kuwi ora oleh. Kuwi wis duwe bojo. ora oleh Kang Sondok iki sana sing duwe Nyuwun sewu. Napa? Aja kene. Ora kok ning kene, aku ora ngene. Lho, kene. Ora kene ngondo. Nyuwun sewu Mas manten. Paring asma sinten? Dio. iki apa mbok pikir Mas Bayu ana setrume lah kok kaya orang setrum Tangane mengandung setrum. Masa mengandung Tiba serabut. elek manten anyar potasene gede. Dia mau. Kalian Mas Bayu nggih. Kula menika duwi Astuti Narto Sabda sing Pramukati Adilau Sairani Musin. Jenenge wong rok awet digawe. Kalian Mbak manten menika sinten? Mbak Iza. Nom-nomanku biyen. Menika spesial buat Mbak manten ugi Mas manten. Niki kula paringi hadiah goyangan purun. Purun apa digoyang purun nggih Kula goyang. Lho, Lah iya maksude iki Mbak manten tak warane ben pinter goyang ngoten lho, nggih. nggih Purun nggih. purun nggih Tuh, goyangannya niki kalian niki sece lho. Sece. Lelek blokane sing wis ombong-ombong niki sece. Spesial buat Mas manten. Heeh. 10 sek Mas Deta apa Mas apa iki? Mas Deta. Heeh. Spesial buat Mas manten Mas Bayu. Digoyang ping 10 kuat ya Mas. Ya, urung jajal lek ping 10. Yuk, jajal ping 10. Mas Deta. Aduh. Banyak ini barang. Lah kok minir iki ya, Pak? Alah. Bro. Wih, Jadi goyang saya, Bang. Berarti ojo iki apa? kita otok. Oh, mana? Mas Deta. Oh. Mantane bingung. Jane kudu mboceki apa kudu piye bingung. Mas, ojo pola-pola goceki Mas, tenang. Mas, Mas. Iya. Iki piye Mas nek wis kaya ngene iki, Mas? Mbak, tenang Mbak. Mas Bayu, Wes, tenang ya, Mbak, tenang. iki lek ora mbok pijetne iki ra mari. Mas. Ini ngerti bukunya pijet. Terus karepmu piye karepmu? Sing enek biayane 350. Lah. Kok yo Mas. Mas manten iki piye iki kaya ngene lho, Mas. Ya wis ditutno pira ngono lho, Mas. Malah mari dhewe. gede pijet. Oh, menteri keuangan rene berarti rene. Wes to, sak gagah-gagah wong lanang. Keuangane mesti ana bendahara. Nih wes to. Menggone rene keuangane. Mbak, nyuwun sewu niku wau bojo jenengan kon goyang kula ping 10. Iki jarene kon njaluk bendahara iki terus piye? Iki wis kadung kaya ngene iki lho, Mbak. Piye? Wah, ditransfer lewat rekening oke siap. Dilesing, Mas. Dilesingno nggih oleh kok, Mas. Sing penting pokoke genah petunge iki kok lek sampe ora ditransfer enek dana nagih hutang loro. Kok yo ono mandek-mandek nih. Soalan kok wis yo ndok jarene ditransfer
tondo. Ya, oh. Terima kasih Mas. Sampun. Monggo pinalah. Mbak Manten terima kasih. Ya. Iya. Mas. Oh, suara lo kuno. Wah. Kowe iki mantan kawan. Dalam Mantannya digoyang lawak. merem. Tinggal. Heeh. Seanyar. Mbak Dwi. Tetembangan monggo ngaturaken setunggal kembang sesarengan kanca-kanca guyon maton. Ya. Monggo kawujud Jeng Dwi Astuti kapulih ngaturaken tetembangan minangka lalipur sesarengan guyon maton. Sode. Iya. Ayo digoyang bersama guyon makan. Digoyang paujud.
Nah, Kang Ujun, sadurunge dilanjutno iki oleh pesen himbauan saka Bapak saka Polsek Balong. Apa isine Kang Sodo? Ini dimohon atau dimohon dengan sangat untuk penonton yang ada di pagar sebelah selatan, penonton sing ono pagar ora asing iki. Oh iki, yang di pagar agar tidak bersandar, duduk mawon nggih, lenggah mawon, ampun seden. Mereka himbauan saking Polsek Balong. Terima kasih. Ayo dilanjut lagi. Dilanjut presiden. Sekarang presiden dua sekaligus. Ngono ya. Ada Irtia dan juga Indah Argea Guyon Mata. Sode.
lanjut. Jo Kang Sondok. Ayo dilanjut. Iki Isi ono ya? isi ono siji. Oh, ono. Bintang tamu kita Heeh. artis Bintangnya Jawa Timur Ya. dari DA3 atau Dangdut Akademi 3 Indonesia. Ada Linda DA3 bersama Guyon Mato. Mas Sode. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Spesial juga buat Bapak Ibu yang ada di sebelah ujung. Buat Ibu yang matang. Wes, hop. Udah nentek itu Mas. Ya. Oke. Mbak Linda, terima kasih. Sudah terima kasih kembali Istirahat terlebih dahulu. Nyapa Kang? Ora tak terning. Oh, terne. Oke. Mike Kang. Nah. Terima kasih luar biasa. Bagian mic. Ya.